وإعلاء دين الإسلام. Cekap semanten sholawat saking kula kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim, sadaqallahul azim, sadaqallahul azim. Wa nafa'ana wa baraka lana bi tilawatil Qur'anil Karim. Acara yang ketiga yakni menyanyikan lagu Indonesia Raya, Mars Muslimat dan Yalal Waton. Kepada grup paduan suara Muslimat Marga Cinta disilahkan. Hadirin dimohon untuk berdiri. Aku sekaligus mewakili Ketua Panitia Pelaksana. Kepada Bapak Sutaryo SPD, disilahkan. Saderenge kula nyuwun ngapunten Pak Bu nggih. Basane niki mengke gaduh-gaduh Bu, bahasa Indonesia kali bahasa Jawa. Mboten napa-napa Bu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil amja'i wal muslim wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alim ulama wal umara, sesepuh bini sepuh desa Marga Cinta, wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Yai Abu Hasan Tirtoyoso ingkang kita ajeng-ajeng barokah lan ilmunipun. Langkung kula hormati Ustadz Muhammad Amrin SPD selaku pengurus Muslimat Desa Marga Cinta. Yang terhormat Ibu Hajah Nilawati selaku penasihat Muslimat se-Kabupaten Oku Timur beserta rombongan. Yang kami hormati kepada Ibu Siti Muarofah MPDI selaku Ketua Pimpinan Cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Oku Timur beserta jajarannya. Yang kami hormati Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Belitang Madang Raya, yaitu Bapak Nasihin beserta jajarannya. Yang kami hormati pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Belitang Madang Raya, Ibu Sri Jumiati beserta jajarannya. Yang kami hormati kepada Bapak Mudiono MPDI selaku Ketua BKM Nurul Huda Desa Marga Cinta. Yang kami hormati kepada Bapak Hasim selaku pengurus Nahdlatul Ulama Desa Marga Cinta. Yang kami hormati pimpinan cabang Muslimat Nahdlatul Ulama dan Fatayat se-Kecamatan Belitang Madang Raya. Yang saya hormati seluruh jajaran kepanitiaan, ibu-ibu, bapak-bapak yang sempat hadir pada kesempatan pagi menjelang siang hari ini. Maaf, sore siang menjelang sore hari ini. Nyuwun sewu. Iki lek ndelokne ibu-ibu nang kene rada ndredeg kula. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana telah memberikan rahmatnya kepada kita semua, terutama rahmat sehat sehingga kita semua bisa berkumpul bersama dalam rangka untuk memperingati Maulid Nabi dan pelantikan Nahdlatul Ulama se-Kecamatan Belitang Madang Raya. Bapak Ibu yang saya hormati, pertama-tama saya mewakili jajaran kepanitiaan dan perangkat desa Desa Marga Cinta mengucapkan ribuan terima kasih pada seluruh tamu undangan, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada kesempatan siang menjelang sore hari ini, walaupun keadaan cukup luar biasa panas, cuman mudah-mudahan cerahnya pada kesempatan siang hari ini membawa berkah untuk kita semua. Amin ya robbal alamin. Dan mudah-mudahan ibu-ibu yang di dalam masjid tetap bertahan, Bu ya, walaupun kondisinya panas. Yang berikutnya, saya juga mewakili seluruh jajaran kepanitiaan mengucapkan ribuan maaf. Mungkin atas lenggaranya acara pada kesempatan hari ini, kami selaku jajaran kepanitiaan dan perangkat desa pemerintah desa Marga Cinta kurang pas dalam melayani, kurang pas dalam tempat, dan kurang pas dalam sambutan. Kami mewakili seluruh jajaran kepanitiaan dan perangkat desa Marga Cinta mengucapkan ribuan maaf yang sebesar-besarnya. Yang berikutnya, setelah nantinya dilantik Ibu Muslimat PAC, Bu ya, cabang dari Kecamatan Belitang Madang Raya, pada hari ini insya Allah nanti akan dilantik. Saya ucapkan selamat dan mudah-mudahan ke depan untuk Muslimat NU di Kecamatan Belitang Madang Raya dari 16 desa lebih maju, lebih semangat, dan lebih semuanya, dan mudah-mudahan mendapat berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya cukup sekian sambutan dari saya. Mohon maaf atas segala kehilapan. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan terima kasih. Acara yang kelima, yakni pelantikan pengurus pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Belitang Madang Raya, sekaligus bimbingan dan arahan oleh pimpinan cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Oku Timur. Kepada Ibu Siti Muarofah MPDI disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para kiai ibu nyai, sesepuh bini sepuh, wabil khusus kepada Ustadz Abu Hasan dari Lampung yang insya Allah akan mengisi tausiah pada kesempatan sore hari ini yang saya ta'zimi. Kepada seluruh hadirin yang tidak saya sebutkan satu persatu, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan terkhusus kepada Kepala Desa Desa Marga Cinta yang saya hormati. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, mohon izin saya untuk membacakan SK pimpinan anak cabang Belitang Madang Raya. Pimpinan cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Ogan Komering Ulu Timur Provinsi Sumatera Selatan. Selamat datang kami ucapkan kepada Ibunda Dr. Anda Jahnilawati. Ahlan wa sahlan di Desa Marga Cinta. Mohon izin Bapak Ibu. Surat Keputusan Pimpinan Cabang Muslimat Nahdlatul Ulama nomor 051-SK-A-PCM-NU-10 Romawi 2023 tentang susunan pengurus pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Belitang Madang Raya Kabupaten Oku Timur Provinsi Sumatera Selatan periode masa bakti 2023 sampai dengan 2028. Bismillahirrahmanirrahim. Pimpinan Cabang Muslimat Nahdlatul Ulama setelah menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan 1. Mengesahkan pengurus pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Belitang Madang Raya Kabupaten Oku Timur Provinsi Sumatera Selatan periode masa bakti 2023 sampai dengan 2028. 2. Memberikan kuasa penuh kepada saudara-saudara yang tercantum dalam susunan pengurus terlampir untuk menunaikan tugas dengan sebaik-baiknya dengan berpedoman pada anggaran dasar dan anggaran rumah tangga Muslimat Nahdlatul Ulama yang ada. 3. Bila mana di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam keputusan ini akan diadakan perbaikan. 4. Surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan sampai berakhirnya masa jabatan. Ditetapkan di Oku Timur pada tanggal 1 Oktober 2023, pimpinan cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Oku Timur ditandatangani Siti Mu'arofah MPDI Ketua Umum, ditandatangani Idaryani Sekretaris Umum. Lampiran surat keputusan nomor 051-SK-A-PCM-NU-10 Romawi 2023. Susunan pengurus pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Belitang Madang Raya Kabupaten Oku Timur Provinsi Sumatera Selatan periode masa bakti 2023 sampai dengan 2028. Dewan Penasehat 1. Nyonya Hajah Yuliani, 2. Nyonya Hajah Halimah, 3. Nyonya Bapak Camat Belitang Madang Raya. Pengurus harian selanjutnya yang disebut namanya dimohon untuk berada di atas panggung karena akan melaksanakan pelantikan. Ketua Nyonya Sri Jumiati, Wakil Ketua Nyonya Hajah Robiah Barit, Sekretaris 1 Nyonya Nur Hidayati, Sekretaris 2 Nyonya Aprianti, Bendahara 1 Nyonya Sri Wahyuni, Bendahara 2 Nyonya Endang Widyaningsih. Bidang-bidang 1. Bidang organisasi koordinator Nyonya Mujna, anggota Nyonya Sumarsi, Nyonya Nur Hidayati, Nyonya Sri Rahayu, Nyonya Siti Alimah, Nyonya Siti Maruyah. 2. Bidang dakwah dan pengembangan masyarakat koordinator Nyonya Jah Andariatun Nasiroh, anggota Nyonya Aminah, Nyonya Nur Aini, Nyonya Hajah Hikmatul Afiyah, Nyonya Nur Asia, Nyonya Siti Maimunah. 3. Bidang ekonomi dan pengembangan koperasi koordinator Nyonya Robingah, anggota Nyonya Tugiah, Nyonya Ismatul Inayah, Nyonya Ponita, Nyonya Mutoharoh, Nyonya Umi Napiah, Nyonya Supiah. 4. Bidang pendidikan dan pelatihan koordinator Nyonya Haryanti, anggota Nyonya Nunung Supriyanti, Nyonya Nur Aini Mahfud, Nyonya Marlena, Nyonya Basiroh, Nyonya Sujiem. 5. Bidang Kesehatan dan Kependudukan, Koordinator Nyonya Rohyani, anggota Nyonya Nur Aini, Nyonya Sufiatul Zuhro, Nyonya Yohana, Nyonya Ririn Nilawati, Nyonya Tarmini, Nyonya Siti Ngasiroh. 6. Bidang Sosial Budaya dan Lingkungan, Koordinator Nyonya Hutri Hasanah, anggota Nyonya Istiana, Nyonya Tusami, Nyonya Sariem, Nyonya Meni Nurarifah, Nyonya Tri Murni, Nyonya Jumiati. 7. Bidang Seni dan Budaya, Koordinator Nyonya Paradina Ayu Lestari, anggota Nyonya Siti Nur Khalifah, Nyonya Hayati, Nyonya Arisna Anita, Nyonya Musyarafah, Nyonya Amini, Nyonya Siti Winarti. 8. Bidang Tenaga Kerja dan Hubungan Masyarakat, Koordinator Nyonya Sri Surahmi, anggota Nyonya Umi Nafiah, Nyonya Sunarti, Nyonya Alfiana, Nyonya Muhli Sotun, Nyonya Tasingah, dan Nyonya Kasini. Ditetapkan di Okumur pada hari Minggu tanggal 1 Oktober 2023 Masehi bertepatan dengan 16 Rabiul Awal 1445 Hijriah. Selanjutnya dimohon kesediaannya kepada Ibunda Siti Muarafah MPDI untuk melaksanakan pelantikan. Kepadanya disilakan. Mohon maaf Bapak-bapak dan Ibu-ibu, mohon izin untuk kami membacakan ikrar pelantikan. Sebelum dibacakan ikrar pelantikan, dimohon kepada Ibu yang sudah tersusun di dalam kepengurusan dan mungkin tadi belum dipanggil, itu silahkan untuk bergabung bersama pengurus yang lain. Dimohon kesediaannya, Bu. Terima kasih. Ibu-ibu sampun siap diwontenaken pelantikan. Nanti kalau sudah terlantik maka harus berjuang li'ilah kalimatillah dengan tidak ada honor dan gaji. Sanggup? Alhamdulillah. Mari kita bersama-sama berikrar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kami selaku pengurus pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Belitang Madang Raya, Kabupaten Oku Timur, Provinsi Sumatera Selatan, periode masa bakti 2023 sampai dengan 2028. Dengan penuh tanggung jawab, kesadaran. Dengan ini kami berikrar. 1. Akan mengamalkan dan mempertahankan Pancasila serta Undang-Undang Dasar 1945. Secara murni dan konsekuen. Mengamalkan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah dan patuh pada anggaran dasar dan anggaran rumah tangga Muslimat Nahdlatul Ulama. 2. Akan bekerja dengan tulus ikhlas, melakukan tugas dan kewajiban sebagai pengurus Muslimat Nahdlatul Ulama dengan sebaik-baiknya demi untuk tercapainya tujuan kemajuan agama, bangsa dan negara. 3. Kami akan menjaga nama baik dan kehormatan Organisasi Muslimat Nahdlatul Ulama serta menyumbangkan tenaga dan pikiran demi terwujudnya masyarakat makmur yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ditetapkan di Oku Timur pada tanggal 1 Oktober 2023 Masehi, Pimpinan Cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Oku Timur, Ketua Umum Siti Mu'arafah, Sekretaris Umum Ida Rayani, ditandatangani. Selesainya pembacaan ikrar, maka kita lanjutkan penyerahan SK. Dimohon kepada Ibu Sri Jumiati selaku Ketua PAC Belitang Madang Raya untuk menerima SK. Kami ucapkan selamat telah kita saksikan bersama prosesi pelantikan pimpinan anak cabang Kecamatan Belitang Madang Raya. Semoga apa yang kita lihat bersama siap untuk kepengurusan pimpinan anak cabang Belitang Madang Raya, siap untuk berjuang li'ilali kalimatillah. Dan selanjutnya silakan kembali ke tempat. Kita iringi dengan bacaan sholawat dengan mencium bendera merah putih dan juga bendera muslimat sebagai rasa cinta dan siap untuk berjuang. Kepada bendera silahkan merapat. Allahumma salli ala Muhammad. Dicium bendera merah putih dan juga bendera muslimat sebagai kita pertanda kita siap untuk berjuang. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Anta samsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri. Anta samsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri. Anta isiru wa khali, anta misbahu suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini. Ya Habibi ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini. Ya Ayat ya Mumajjad, ya Imam al-Qiblataini, ya Imam al-Qiblataini. Alhamdulillah, demikianlah prosesi pelantikan yang telah kita saksikan bersama, dan saya apabila dalam membacakan SK, memandu dalam prosesi pelantikan banyak kekurangan, kekhilafan, kepada Allah mohon maghfirahnya, dan kepada Bapak Ibu hadirin wal hadirat saya mohon maaf. Saya akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya kita dengarkan bersama, yaitu bimbingan dan pengarahan yang akan disampaikan oleh Ketua Umum Pimpinan Cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Oku Timur kepada Ibunda Siti Mu'arofah, disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah amma ba'du. Hadratul kiram, para alim ulama wal umara, wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Haji Ma'ruf ingkang kawula hormati beserta Ibu Nyai ingkang kawula hormati, ingkang kawula hormati Al Ustadz Abu Hasan yang insya Allah nanti akan memberikan mauidhah hasanah pada hari ini yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kawula hormati Ibunda Hajah Nilawati beserta pendamping setia yang selalu mendampingi, yang saat ini selaku anggota DPR Sumatera Selatan dan sekaligus sebagai pembina muslimat Provinsi Sumatera Selatan dan wabil khusus Kabupaten Oku Timur yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pengurus MWC Kecamatan BMR beserta seluruh jajarannya yang sempat hadir pada hari ini yang kami hormati, wabil khusus pengurus pimpinan anak cabang Kecamatan BMR yang barusan dilantik. Mudah-mudahan atas pelantikan beliau bisa membawakan berkah dan kami mengucapkan selamat berjuang untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Dan hadirin hadirat yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, mohon maaf mengingat waktunya sudah cukup sore, dan mudah-mudahan langkah panjenengan semua dari kediaman hingga di majelis ini dan pulang kembali nanti akan selalu mendapat berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi rahmat, taufik dan hidayahnya kepada kita semua sehingga kita pada hari ini bisa melaksanakan pengajian dalam rangka Maulidin Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sekaligus pelantikan pimpinan anak cabang Kecamatan BMR dengan lancar tanpa halangan suatu apapun. Salawat ma'asalam mudah-mudahan tetap terlimpahkan kepada beliau junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga dan para sahabatnya, dan mudah-mudahan kita yang berada di sini majelis mendapat syafaat dari beliau. Amin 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 ya rabbal alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah, di sini kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih dan memberi apresiasi yang setinggi-tingginya terhadap pimpinan anak cabang Belitang Madang Raya yang pada hari ini dilantik untuk yang periode kedua. Mudah-mudahan dalam nahkoda periode kedua ini bisa lebih menambah semangat motivasi dalam berjuang. Oh mohon maaf, ketiga. Jadi kami ucapkan selamat dan apresiasi yang setinggi-tingginya karena ini adalah periode ketiga. Jadi periode ketiga ini sebenarnya kemarin ketua PAC-nya itu sudah minta diganti. Beliau ingin regenerasi, namun karena kepercayaan dari jamaah, maka beliau dipilih secara aklamasi. Dan mudah-mudahan dengan pemilihan dan penghargaan ini beliau bisa menahkodai pimpinan anak cabang khususnya di BMR ini nanti bisa tambah berkah. Dan mudah-mudahan seluruh keluarga besar muslimat yang ada di Belitang Madang Raya ini tambah semangat dalam berjuang untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan selalu diberi keberkahan dalam menuntut ilmu, dalam mencari rezeki, diberi rezeki yang halal barokah fid dini wad dunya hatal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan kami juga memohon maaf yang sebesar-besarnya karena mungkin tadi ada keterlambatan kami untuk melaksanakan pelantikan. Kami mendahulukan acara yang ada di Cipta Muda tadi, sehingga dengan acara yang sangat singkat kami harus mengejar ke sini. Tadi melaksanakan sholat duhur di Masjid Agung dan alhamdulillah sampai saat ini, sampai di sini kemungkinan agak terlambat sedikit, mohon dimakfu. Dan mungkin kami sebagai pimpinan cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Oku Timur juga tidak akan bisa maju seperti ini dalam melaksanakan segala kegiatan tanpa adanya dukungan dari seluruh pihak, khususnya ibunda kita yang tercinta yang selama ini selalu membantu memajukan kegiatan kita, yaitu Ibunda Hajah Nilawati, yang alhamdulillah pada hari ini beliau masih diberi kesehatan lahir dan batin, rezeki yang sangat melimpah sehingga selalu membantu dalam mensukseskan kegiatan khususnya muslimat di Kabupaten Oku Timur ini. Dan mudah-mudahan beliau tetap diberi kesehatan, semangat, sehingga dari, oh ya, baru kemarin lusa beliau melaksanakan hari ulang tahunnya yang ke-60. Mudah-mudahan dalam umur beliau yang ke-60 ini bisa tambah berkah, bisa tambah semangat, sehingga wajah beliau yang tampak berseri-seri pada hari ini bisa mencerminkan yaitu kesenangan, kebahagiaan beliau yang selalu didampingi oleh pendamping setianya Pak Haji Nurdin dalam melaksanakan kegiatan dengan sangat setia setiap saat. SSS. Itulah. Jadi untuk yang lain mungkin bisa menjiplak atau motivasi dengan beliau. Itu saja, marilah kita bersama-sama memberikan hadiah Fatihah kepada panjenenganipun Ibunda Hajah Nilawati. Mudah-mudahan di umur yang ke-60 ini seluruh cita-citanya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Liridai syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khususun ila ruhi wa jasadi Ibunda Hajah Nilawati. Berkah lahu al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih atas doanya, atas keikhlasan doanya. Kita mendoakan Bunda Hajah Nilawati, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ini dari kami, kurang lebihnya kami mohon maaf pada Allah, mohon maghfirah. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf ini ya, juga mohon izin kepada Bapak Ibu sekalian. Dimohon kesediaannya kepada Ibunda Dr. Anda Hajah Nilawati untuk ke panggung. Ada sesuatu persembahan dari ibu-ibu muslimat. Monggo Bu. Ya, selamat milad kepada Ibunda Dr. Nanda Hajah Nilawati. Semoga semuanya barokah. Mohon izin Bunda untuk tetap berada di tempat. Acara yang selanjutnya yakni sambutan yang akan disampaikan oleh anggota DPRD Provinsi Sumatera Selatan pada Ibunda Dr. Anda Hajah Nilawati. Sambutan yang selanjutnya akan disampaikan oleh penasehat Muslimat Provinsi Sumatera Selatan kepada Ibunda Dr. Anda Hajah Nilawati, disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda wa mawala, wala haula wala quwwata illa billah, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya hormati, Bapak Haji Bertu Merlas yang sangat ingin hadir di antara kita semua, tapi pada hari ini dapat tugas ke Jepang. Kita doakan mudah-mudahan Bapak Haji Bertu Merlas sehat dan selamat. Amin. Tepuk tangan untuk Bapak Haji Bertu Merlas. Yang saya hormati Bapak Haji Santoso, anggota DPRD Kabupaten Oku Timur. Mungkin ada yang belum kenal di antara kita semua. Tolong berdiri Pak Haji Santoso. Tepuk tangan untuk Haji Santoso. Ini anggota DPRD Kabupaten Oku Timur dari fraksi PKB. Yang saya hormati Ibu Hajah Siti Muarofah, Ketua PC dan pengurus PC yang hadir yang saya hormati, pengurus PAC Ibu Jumiati yang baru dilantik beserta seluruh rombongannya yang saya hormati. Yang saya muliakan Bapak Kiai Abu Hasan Tirtoyoso, penceramah kita pada hari ini. Alhamdulillah Bapak mau dan bersedia genta-ganti yang rencananya diundang pagi ternyata menjadi siang hari. Tepuk tangan untuk Pak Kiai. Yang saya hormati Ustadz Gus Asep yang hadir melamun, saya jadi nggak lihat ya. Kemudian saya hormati Ustadz Muhammad Amirin yang sekaligus sebagai pembimbing muslimat Desa Margo Cinta. Tepuk tangan. Pembimbingnya adalah bapak-bapak. Alhamdulillah, insya Allah muslimat Marga Cinta akan maju karena ada bapaknya. Bapak Nasikin MWC NU Kecamatan BMR yang saya hormati, Bapak Sutarno Kepala Desa, Bapak Sutaryo Kepala Desa Desa Marga Cinta yang sangat mendukung sekali adanya muslimat di Marga Cinta ini. Mudah-mudahan besok kalau dia calon lagi terpilih kembali. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Alhamdulillah, syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala Karena atas izin Allah jua kita dapat bertemu di tempat ini dalam rangka peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal. Salawat beserta salam tak lupa kita tujukan pula kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga dan para sahabatnya. Ibu-ibu sekalian yang saya hormati, tadi waktu pembawa acara mempersilahkan saya sebagai anggota DPRD, saya datang ke sini sebagai penasehat muslimat. G. G. Di provinsi saya jadi penasehat muslimat, di Kabupaten Oku Timur saya juga dijadikan sebagai penasehat muslimat karena mantan ketua muslimat. Jadi bukan wong liya, nggih. Bu Nila ki dadi ketua muslimat tahun 89. Tekan umur 95, tekan 99 leren karena jadi DPR. Jadi jare Abah Soleh Hasan leren berhubung wis dadi DPR, padahal sing ngongkon dadi DPR Abah Soleh, wis dadi DPR dikongkon leren dadi ketua muslimat. Itu ceritanya bapak-bapak, nggih. Nanti kalau bapak-bapak tanya, "Loh, Bu Nila kok nggak ada sangkut pautnya terus dengan muslimat?" Lah iya, yang ketua muslimat pertama waktu Oku ini belum pecah itu saya. Baru Ibu Siti Sumaiyah, baru Ibu Yuliani, baru kemudian Ibu Siti Muarofah. Alhamdulillah. Saiki umurku swidak, aku wingi ya Allah rasane umurku swidak tahun. Jere wong iji ayu padahal aku wis tuwa. Takon karo Pak Nur, Pak Nur aku wis tuwek ya. Jere Pak Nur ora, cik wayu banget jere. Tapi sing ngomong wayu ki Pak Nur, nggih. Nah, Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, karena saya Nilawati Muslimat, saya ini kebetulan anggota DPR, jadi nggak bisa dipisah-pisahkan. Nilawati Muslimat, Nilawati DPR, Nilawati Muslimat, Nilawati DPR, seperti itu. Nah, karena Nilawati Muslimat, Nilawati DPR, otomatis urusan muslimat menjadi urusan Nilawati DPR. Makanya ulakno pengajian dengan dingin diwae nek ana muslimat, Bu Nila teko. Arep nyalon ora nyalon pokoke teko. Ngono kuwi lho, nggih. Nggih. Dijaluk ora dijaluk Bu Nila nyumpah. Lah kowe sumbanganku tolong Pak Santoso jumukno. Ah, iki lho, nggih. Ana 3 lembar. Pertama, lembar pertama titipan Pak Bertu sing ning Jepang. Lembaran yang kedua, titipan saka Bu Nila sebagai penasehat muslimat. Lebaran ketiga dari Pak Haji Santoso, anggota DPR Kabupaten Oku Timur. Alhamdulillah. Isi iki iso ya kanggo bayar tenda, bayar tar, bayar tenda karo tarop sapa padha to? Kursi ya, meja, sak kabeh-kabehane lah. Pokoke nek ora cukup engko njaluk sholawatan, nggih. Wis ndi panitiane? Aku tak nyumbang. Pak Kades. Nek kurang njaluk karo Pak Kades nggih. Alhamdulillah. Karena wonge dhewe iki akeh ning kene. Aku ki duwe wong dhewe ning kene. Pertama jenenge Suratman, wonge elek dhuwur kono. Pindhone jenenge Miftahul Huda. Wonge enggak putih, ora panggah ireng wae. Walau tak kungkum terus enggak leren-leren, piye panggah ireng. Lah iki lho Miftahul Huda karo Suratman. Karena Miftahul Huda karo Cinta. Betul Pak Kades? Maka alhamdulillah Pak Yai, yang namanya Musola Al Ikhlas, Musola Darussalam, Musola Miftahul Jannah, enggak apal saya ini, Musola Nurul Iman, pengurus Musola Babus Salam, yang terakhir Pondok Pesantren Nurul Huda Marga Cinta. Alhamdulillah semua mendapat bantuan dari Pak Bertu, semua rata-rata 25 juta rupiah. Alhamdulillah. Ning gak wonge dhewe ora iso. Iki karena wonge dhewe. Lah Bu Nila ki siapa ya? Lah Bu Nila iki muridnya Pak Kiai Subakir. Aku ki kecilik umur 7 tahun digawa Pak Yai Subakir numpak pit. Padahal aku ning omah duwe mobil, duwe motor, dijemput Pak Yai Subakir mrene numpak pit, pite pit bodol. Karo Pak Yai Subakir dikengken ceramah, ceramahe kuwi sing gawe catetane Pak Yai Subakir. Aku dikon ngapalno. Lho gitu, Gus Asep, jarene apalno iki 4 lembar, bolak-balik tak apalno, kur 4 dina wis apal. Karo Pak Yai Subakir, ayo tak tes neng masjid cerak omahku. Nek enggak saiki masjid nggih. Alhamdulillah aku ceramah neng kene. Ya Allah, umurku ijik cilik, aku digawa Pak Yai Subakir. Mudah-mudahan Pak Yai Bakir hari ini melihat saya. Inilah anaknya Nilawati sudah jadi seperti ini sesuai dengan harapan Yai Subakir. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi Bu Nila bukan orang lain. Bu Nila ini adalah murid Pak Yai Subakir. Bu Nila iki wong ngapak-ngapak kayak Kebumen ya, mlebu yomen. Jadi nek umpama nek nganggo bahasa ngapak, aku ya isa ya. Ukur aku nek nganggo bahasa ngapak jare Mas Nur, aja nganggo bahasa ngapak kaya wong dagelan kaya kowe ya. Nah, inilah yang dapat saya sampaikan. Saya nggak bisa panjang lebar karena kita ini tujuan datang kemari ini untuk mendengarkan ceramah. Pasang kupinge nggih. Aja kur kerjaane ngaji, ngojah ngaji, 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 tapi panggawe elek, karo bojo tukaran terus, karo tangga elek terus, karo wong tua gak apik, karo gak apik, gak apik, gak apik, gak apik, gak apik. Wes. Nggih. Wes nek ngrungokne ceramah ki rungokno. Aja kur ngobrol-ngobrol. Enten mboten sing kados niku niku. Sambil ngrungokne pengajian sambil ngomong-ngomongnya wong enten mboten? Wis ora usah, wis ora usah diomong-omongi. Sing dengene Pak Haji Santoso iki ya ngene iki lan gantenge ngono kuwi lho. Enggak lain-lain ya wis ya. Demikian yang dapat saya sampaikan. Di sana sini terdapat kekurangan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya dan kepada Allah saya mohon ampun. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu. Diucapkan terima kasih Acara yang keenam yakni Mu'idatul Hasanah yang akan disampaikan oleh Romo Yai Abu Hasan Tirtoyoso dari Karangrejo, Negeri Katon, Pesawaran, Lampung. Kepada Al-Mukarram Romo Yai Abu Hasan Tirtoyoso dihaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram wa ila jami ikhwani minal anbiya'i wal mursalin wal awliya wa syuhada'i was salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'i wal musannifin wa jamil malaikatil muqarrabin husan sultanil awliya sayyidina wa maulana Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirahul aziz. Katur kunjuk dumateng sedaya para guru-guru ngaji kula panjenengan, guru-guru ngaji turutan, guru-guru ngaji kitab, guru-guru ngaji akhlak, guru-guru ngaji iqra. Wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Haji Jamaluddin Al-Bastami, Romo Kiai Haji Ismail Hasan, Romo Kiai Haji Bastamil Karim wa usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim. Bapak Ibu ingkang minulya, monggo disebutkan masing-masing guru-guru ngajinipun. Disebutkan guru-guru sekolahipun. Disebutkan nama kedua orang tua. Katur kunjuk dumateng sedaya para ulama, para alim, para wali, para bayi-bayi keluron ing Sumatera Selatan, khususipun saking trahipun Ratuning Palembang, Ratuning Demak Bintoro, Ratuning Provinsi Lampung, Ratuning Tanah Jawa. Sedayanipun wabil khusus dumateng jengandika Kanjeng Sunan Kalijaga, Kanjeng Sunan Bonang, Kanjeng Sunan Giri, sedayanipun para wali tanah Jawa, lan dumateng sedaya arwah leluhur kula panjenengan sedaya ingkang sampun marasowan ngayunan. Mugi-mugi dipun paringana pangapunten sedaya dosa lan khilafipun, dipun paringi panggenan ingkang sae, lan dumateng kula panjenengan sedaya dipun dadosaken putra putri ingkang sholih sholihah, anggadhahi putra putri ingkang ahli ilmu, ahli ibadah, ahli takwa lan sholih sholihah, lahir batin, kepenak dunyane, umure dawa tur manfaat barokah maslahah, lan dumateng sedaya para pemimpin-pemimpin kula panjenengan, awit saking pemimpin nomor setunggal Kesatuan Republik Indonesia, presiden, para menteri, para gubernur, para bupati, para camat, para lurah, para bayan, para RT, para kamituwa, para kaum, para penghulu, lan sedaya ibu-ibu muslimat sak pendirinipun, sedaya ingkang rawuh wonten ing menika panggenan saking golonganing jin lan menungso sedayanipun pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, lan dumateng pribadi-pribadi kula panjenengan sedaya bibarokatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi haqqa qadri wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Para alim, para ulama alladzina hum warasatul anbiya surujud dunya wa masabihul akhirah, sedayanipun yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu lan ibu-ibu nyai sedayanipun pangapunten punten dalem sewu kang tanpa pepindhan nggih. Gandeng menika wekdalipun sampun jam 3:30. Dadi mengko mbok selek ngapa kebelet nguyuh barang nggih. Lah iya, mbok sing arep kondangan, mbok sing arep plesir barang niku kedangon. Intinipun sedaya ingkang kita mulyaken Bapak Kepala Desa, Bapak Sutaryo SPD nggih, beserta ibu, ibunya hadir, Bu Lurah, Bu Lurah Rika apa? Endi? Oh kae lha sing nang kono Rika ngene. Panitia kepriwe sih Bu Lurah deleng nang kana. Giliran njaluk duit bae Pak Lurah. Ya Pak. Ya jakake lah wong 10 juta be cukup lah. Ora akeh nggih. Sedayanipun menika wonten kathah banget lah nggih. Intinipun niat saya mau menyampaikan semua penghormatan-penghormatan. Ning gandeng waktune sampun sonten, waktunya sudah sore, dimun maklumi mawon nggih sedaya para priyagung. Kenapa saya katakan priyagung lah, termasuk Ibu Nilawati nggih Bu nggih. Ibu Nilawati adalah contoh beliau saking Republik Rakyat Ngapak. Alhamdulillah perlu dicontoh beliau ini, subhanallah. Siapa yang mengatakan beliau ganteng? Kene wonge. Mesti beliau saking ayun, buktine iso ngomong kula panjenengan sedaya. Allahumma. Bapak Ibu hadirin wal hadirat, pokoknya niku niat kula niki pun kula tulis. Penghormatan dari mulai anggota dewan sampai para kiai, para ustadz, para kaum, para dukun, semua tak hormati. Sampeyan percaya karo dukun apa ora? Percaya mung karo Gusti, ning kula panjenengan cok njaluk napa? Tulunge dukun kuwi apa sih? Duta rukun. Dukun kaum ya dukun duta rukun, tukang rukunaken wong sing wis pada mati nggih, tukang nekseni bilih jenazah menika sae nggih, sae. Teng mriki kita sing ngoten niku napa mboten? Ayo to. Arep dadi apa baik sing penting melu NU. Dadi Muhammadiyah ra masalah, sing penting melu N. Dadi jaulah ra masalah, sing penting melu N. Garep dadi wong Kristen ra masalah, sing penting melu N. Tinggal didelengaken nang muslimat nang NU anak kegiatan cara seperti itu apa tidak. Artinya wajib kula jenengan kita semua menghargai menghormati sesama manu. Tujuan muslimat niku ngoten niku nggih, sebab sing jenengane muslimat kuwi lir umpamane wadah. Wong wadon kuwi kaya dene wadah, nek wong lanang kuwi kerise. Keris kudu ana rangka, nek keris ora ana rangkane kuwi wuda. Apa memper jajal ramane anggar wuda edal-edel kan ya mending anggar gede cilik. Itu indahnya. Pokoknya muji syukur barang ya wis lah, alhamdulillah. Solawat mengkanjeng Nabi, Allahumma sholli ala sayyidina, cukup. Apa tidak? Masih, alhamdulillah. Tapi contoh bagi orang NU apabila yen umpamane kok weruh sedulure dhewek ora nganggo sayidina yo men, wong kae yo dulure dhe. Ora weruh angger kondangan ya dipun ora usah montong-montong. Kadang-kadang wong Muhammadiyah malah amplope 400, 500 ya mbuh angger dewan PKB lah. Angger dewan PKB nyumbang wis 5 juta ya Pak Lurah ya mau ya. Heeh, angger kurang jaluk. Wong kok perkara apik kok nggih. Wong NU ki ora celamit, tapi nek kepengin bahagia kuwi dadia wong NU temenan. Ora basa-basi. Orang NU pandai menghargai. Iki loh gambarane Dewi Banowati. Kok Banowati? Kunti. Nganggo seragam i. Aku bungah ningali wong kene ngatasé piyayi-piyayi kene we jan becik-becik elok, elok mergo ya kegiatan muslimah. Aku ki ya muslimat NU teko negara Mendura. Aku lahire teko negara Mendura. Mendura siapa? Biasanya ratunya yang terkenal siapa rajanya? Baladewa. Duwe senjata pusaka sing jenenge Nenggala. Tulisannya beda. Kalau jenengan memahami bahasa Jawa, tulisan tetep Nenggala, tapi boleh maca Nenggala. Kon wonge nah niki Dewi Kunti. Kunti ana sira wadon nganggo klambi ijo, penak nek ijo. Mulane pengajian ta iya jere Bu Nilawati, tapi bali engko sumuk kesoren bapake urung ngarit, angel. Rika Pak, pengajian mangkat ora kaya kowe gur HP entong arep ngarit-ngarit. Muslimatmu nang ngendi? Ora usah berisik, mangkat ora. Muslimat. Tapi indahnya nek ora nono wong wadon apa kelakon hajatan rampung, Pak? Nggih. Semene ambane wong wedon kabeh. Gumun aku. Jane ramane mari ngendi sih? Kaya duit akeh-akeh. Ingat Bu Nilawati nuwun sewu punten dalem sewu nggih Bu, wong anggar ceramah ora kaya iki kena payah. Wong wedon niku ahli makrifat napa nggih? Tenan. Jangankan di lemari, nang kandang wedhus ngono ora ketemu duwite. Ditindhi batak, kuwi ditindhi batak nang sanding omah tembukur ketemu gumun aku lah. Beh, Berdasarkan pengalaman. Kula pengen, masa Allah, waktu tegane diselempet nang tas mawi kula buntel kertas dilalah kuwi lho. Mas ngabuk mau esuk Rika mbok ngomong ora duwe duit. Aku sudah mulai dag-dig-dug der ya. Anu kepriwe, gagah banget nang panggung nyong darane ora. Iya. Tapi nang omah klamit ya gue. Mubaleh lawannya, mubaleh kok nek gur mubaleh Bu Nilawati es iso duet. Aku nek karo Bu Nilawati nek kene iki dadi dagelan tenan. Tapi nang jero omah ngendi Pak? Ora lah tilik dela ngono. Di HP bae nganti ya Allah Gusti, nek bledek tah biasa, tapi kluntinge HP ki lho luar biasa. Klunting, waduh sapa ki ya? Tulisannya ibunda, ora tak buka ngaku. Engko mengumah ngomongnya apa? Lobet. Nyong ta orang lembon lah ndak parika. Ya kan? Wong wadon ki ya pinter kelemboni lah. Mau isi pengajiannya apa? Di pojokan mesti papan-papane. Dadi pak pengajian gue ngomongakan Rika pemimpin padahal yen ora ngomong. Kadang-kadang sing penting duit akeh. Tiliki sampai nyekel duit mbok nggih. Rata-rata dari nominal 1000 sampai 100.000 walik nek ora gambare wong wedon ngibing wis tiliki. Mulane wong wedon anggere sana kiye alhamdulillah, tapi diolah sedemikian mungkin untuk kegiatan-kegiatan muslimat NU. Allahumma, oh duwite ngundonga alhamdulillah kenyong nggo muslimatan duit kuwi ya ndonga. Apa kepengin krungu suarane? Pengin tokna siki selawatan. Ayo selawatane Gus Dur lah nyong gawa ki 100. Sampeyan jenengan ngendika, sampeyan mengatakan loh ing atase ceramah kok pamer ora kaya ngono, wong salat ya ana sing jahar ana sing siri kok. Imam ya kudu seru nyontone kula nek 50.000 ya isin. Tapi jenengan ana sing batin. Ya ora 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 gumun lah karo batinane kan lampung 100. Alhamdulillah. Abang jajal diwalik nek ora ngandel. Ki gambare wong ngibing ya. Wong joget mbok. Joget tari apa sih ki? Tari sigah pengunten apa? Wow, kan Lampung. Udu alam buah apa ki? Penting wong sareng-sareng ya. Kersane yen wis kaya mengkono aku tak nderek selawat wong kene. Maca selawate Gus Dur inggih ibu-ibu bapak-bapak nggih. Dirogoh sae. Aja dideleng-deleng. Isining pira mengko panjenengan sedaya kang bakal manggon ana ingkang swarga jati ana ing ngarsaning Gusti kang ngakaro jagat. Monggo siaga panitiane endi? Gawa gerdu sapa ora jane? Jilbabe aja dicopot. Tapi nganggo sajadah siap apa ora? Minimal 10.000 nggih. Minimal 10.000 kali 50.000 insyaallah 500 juta nggih, tembus nggih. Aja eman-eman wis to. Mengko muga-muga sing bali teko kene iki yen sedekah infak kanggo NU kanthi becik, muga-muga sampean kabeh mengko bakal didaftar dadi umate Kanjeng Nabi, kumpul karo para-para ibu-ibu muslimat kang wis pralaya, wis seda ing alam kono yoga, nderekake Dewi Kartini minangka muridipun Kiai Soleh Darat. Monggo dipun raga ngisor wae aja dhuwur, ngetok-ngetoki wong Palembang. Nggih diraga pun siap. Astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihan. Ya Rasulullah mriki Mbak. Salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji atfadaya jiratan alami ya muhailal judi wal karami ya muhailal judi wal karami. Akeh kang apal kur hadise nang ngafirke marang liyane kafire dhewe dadi gateke yen ese kotor ati akale yen ese kotor ati akale uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji atfadaya jiratan alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Alhamdulillah mangke dipun hitung nggih. Alhamdulillahirabbil alamin dene wong kene iki wis padha nasarupake bondo bandane. Delok ana kono jagat wis gumelar ana ing bumi pertiwi iki. Pratandha jagat wis gineran gegambarene gunungan. Gunungan ana kang mastani iki kayon. Kayon ateges panguripan kang ana ing ngalam padhang jagat iki ana beda-bedane, ana gayutane karo aku minangka wedok. Iki wis mbabarake putra-putra Pandhawa kang dadi pimpinaning negara, kang dadi para kesumaning atmaja. Sawangen kono kae ngelmu iku Kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantuh sani setya budya pangekesing durang kara. Ngelmu iku kalakone kanthi laku. Bapak Ibu yang kami muliakan, prengetan maulidan nang opo kok diprengati? Yen kula panjenengan sedaya menika mrengeti aja mung anggeranake pringetan puputan ngundang munjung nganti 2000, nang apa pringetane lahiran utawi yosan daleman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora gelem mrengeti, iku jenenge kleru. Ngoten nggih. Dadi umpamane jenengan sedaya arep mrengeti kepriwe Pak, kepriwe Mas, aku ora duwe duit, ora apa-apa. Mengko nang omah ana duit sethithik, umpamane kita memiliki 10.000 rupiah, belikan makanan ringan, kasihkan kepada anak-anak kecil yang sedang bermain. Le, nduk, iki aku niate mrengeti mauludan sakodar mampuku iki, dongake aku ya muga-muga mengko aku iso munggah dadi dewan provinsi meneh. Allahumma. Kuwi jenengane sedekah. As-sedaqatu litamil bala. Wis keton gunungane nutupi niki kayon. Kayon berarti kehidupan. Kayon iku mesti ana cabange. Gambare iki Garuda. Garuda tondo bahwa kita sebagai umat Islam dadi wong Nahdlatul Ulama kuwi kudu gelem sinau. Ngoten nggih. Orang NU walaupun bodoh di ngelmoni, jenengan percaya napa mboten? Esi kemutan apa ora mbiyen jaman cilikane kula panjenengan angger pas wetone among-among ngisore baskom dhuwure tampah ana werna-werna anandhog karo kluban, ngisore godhong napa? Godhong tawa, godhong to. Wong Jawa ora ngerti kepiye nek kae sinong wit jenengane wit utawa godhong napa? Dadap. Ning umpamane nggo ular-ular nggo sarana iku jenenge godhong to. Mengko nalikane pari kapanen, iya kae lumbunge mengko anggar parine wis ditutup paring kana ditumpuk nang kana, mengko kae nang kana ana wit jarak ana wit dadap ijo sing akeh rine, mengko dijukut dadekna godhong tawa cemplung nang ngaring gelas disanding nang ngaring tumpukan pa men atine to wo ora dela-dela kepengin adol. Anak-anak ya tangane ora jlut tak godhong to. Kepriwe to yung rika rikake kok bisa aku ki wong bodoh orang denger apa-apa. Nyong teyenge ki tinggalane ramaku mbiyen kalamangsane men anak tangane ora jlutak among-among baskome delei godhong ta. Mengko nek awake panas kae nang kana ana wit jarak, mengko angger wis dipotel gawang omah men panase turun, kuwi jenenge godhong lomah lameh. Hebatnya orang Jawa, hebatnya bumi pertiwi, sampai kecerdasannya jajal rika meng Amerika nek ana lebet nang Indonesia lara. Apa ana lambang sari tapi nang Indonesia Goleti nang Mekah Medina apa ana bakul gorengan ranana, sing ana tetep Indo Muslimat sebagai pewarna ijo royo-royo tak sengguh temanten anyar jos gandos. Ora peduli dadi wong Muhammadiyah monggo, dadi wong apa niku jenengane pengajiane wong Muhammadiyah niku napa muslim napa niku Aisyah ono, Al Hidayah ono, silakan, tapi nganggo angger-angger ngetutna muslimat en orang dibayar ora apa-apa. Jenengan boten pirsa lamun Hadratus Syekh dan pendiri-pendiri tokoh Nahdlatul Ulama hari ini ngubengi secara ruh, secara arwahe kepada panggonan ini. Allahumma majlisus solih kafaratun alfa alfin min majalisi sayyi'ah. Mula di Keraton Kasunanan Surakarta, di Keraton Demak Bintoro, dan di petilasan kerajaan-kerajaan yang lain seperti Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat ngawontenaken tumpengan tumuju marang Pangeran. Wong Jawa bodoh, ngrasa bodoh ora ngerti apa-apa, manut karo tinggalane wong tuwa. Kan ngoten nggih? Kaya godhong tawa among-among nang kono isine sego, sekul, mengkone kenduren ana sekul ulam sari katur kunjuk ing ngarsane jengandika Kanjeng Nabi Muhammad ana panganan sing mentah sing mateng pratandha yen menungso iku ana sing mateng pikirane, ana sing mentah pikirane, tapi kembali ke pribadi, saling asah, saling asuh, tidak membedakan suku, agama, budaya dan lain sebagainya. Nengkonolah NU akan menjadi rahmatan lil alamin. Allahumma tanpa dibayar ora apa-apa, tapi satu langkah, dua langkah, tiga langkah, bikulli khatwatin ajru syahidin. Satu langkah langkah jenengan kepriwe Mas nyongke nunggang mobil pireng glindingan dihitung tetep tepake para kereta-kereta para syuhada yang membela agama Islam. Allahumma wis tonjo pokoke indah, aja kuwatir ora dibayar ora apa-apa, tetapi kemareman sampai Ibu Nilawati Masya Allah rela beliau meletakkan jabatannya demi gelar terindah di sisi Hadratus Syekh dan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Aku iki loh penasehat muslimat Nahdlatul Ulama. Allahumma semangat. Kadang-kadang ada pejabat saudara-saudara kita sing ora gelem disebutake dadi ketua Ansor, dadi ketua nopo Banser, tapi yang dibesar-besarkan S nganti pol kana kae. Ora muat S S S S S tekaneng mendingone kaki peang S gosrok S S zaman biyen ya. Oh, oh anggur jajan duwite ngene Bu Nilawati ki didelnakene karo karet iku ya. Lajan Masya Allah pokoknya orang Jawa kita bangga menjadi warga negara kesatuan Indonesia. Allahumma angger nang Mekah ora ana wit sono keling, nang kene Palembang blarah sono keling, Arab golet bilang tek. Ya kan? Masya Allah nang Mekah, nang Mekah lho ora ana wayang, nang kene anak. Makan Masya Allah ibu-ibu kita ambil pelajaran. Saya tidak membangga-banggakan, tidak mendendamkan wayang. Ibu-ibu muslimat angger yasinan aja kayak kiye, yasinan selonjor, klambine ijo, kuwi jane wong ngendi sih? Jajal sinden jagonge. Ah, kayak mau ya. Nyekeleme kayak kiye. Ya Mas, sing diundangi mesti Mas, ora mbok ora. Berarti perempuan pandai mendudukkan jabatan suaminya sebagai ar-rijalu qawwamuna 'alan. Ya mak, wis jagonge rapi, jarite ya singset. Ora kaya Rika. Muslimat nunggang motor metantang. Lah, nggih. Tumon rika sinden metantang. Saya tidak membangga-banggakan sinden tidak, tapi filsafatnya kita pelajari. Jenengan nganggo jilbab, sinden gelungan. Ada yang mengatakan ojo percaya sinden kayak ngumbar ngaurat iki lho gelong keleng. Tapi artinya apa? Pikiran iku ginelung. Diatur sedemikian mungkin. Mula tusuk konde kuwi mesti loro, kanan, kiri, syahadat tauhid, syahadat rasul. Jagongnya mesti ngene. Kalem. Oh, angger ana lah, angger wayangan nang kene sinden nganti seluncur kon bali lah. Aja disangoni lah tuman. Sinden mesti ngene. Ya Mas Demote Rata Genes ngono kan? Dewa Tirtatmajanata Rahwana mane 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 man wong prawitnya wong kesatra satriya lelabuh negara ramane dhewe ora kaya bapake mesti dalang iki nang sanding kotak badogan mesti kaya kiye kan dok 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 tapi dalang hebat ngudal piwulang kayune purwasa jati wajar nek bapak-bapaknya senengane nyekel gunungan gunung merbabu pangira jagat godhong kinarya mambe wis karo ngene jejeg nyekel gunungan kudu jejeg aja nyempurit nyekel gunungan jejeg main kepenak jejeg mengko nek wis jejeg tak tak diplintir sret nah kan ngoten nggih aja saru rikala wong kene lho kaya kuwe ijo tapi jerone abang godhonge narya mambe dibaratkan alam ini nek wis muludan kok mesti sejuk karena apa? NU dan muslimat mewarnai memayu hayuning bawono menjaga melestarikan peradaban di dunia. Allahumma goleti nang ndi ora neng wong NU Mekah ku NU tok nek ora NU mong selu-selan gayane nang kene apa salaman moh tapi nang Mekah dusel-duselan bahwa Mekah itu semuanya sama tapi tetep salaman karo lain mahram kuwi hukume haram tapi aja banget banget umpamane kula salaman karo Ibu Nilawati, beliau adalah ibu saya, salaman boleh dicium tangannya ndak mungkin ada hawa-hawa lain kan kan ngoten nggih. Ya paling le, ya Allah le, ora ketemu nang ndi kowe iki nang kene kok dadi anakku. Wis kae pajero gawanen. As. Angel. Aku ki ora ngira lho duwe anak kaya kowe jan. Kan ngoten nggih. Nek wong wedon kaya ngono nek karo wong sing dilem. Tapi ngraro bapak keh gadeg. Nutup lawang jebret meneng bae Pak, berisik. Ha ngene iki. Nggih. Kinarya mambe jagat kuwi ngrembuyung godhonge. Pradapa kuwung terusane kan ngono. Kasirat ora tekan suarane. Pun lan udan ayate ayate bayu bajra. Apakah lagu Jawa tidak sesuai ajaran Al-Quran? Nek nut telu tibane ya telu, note loro tibane loro. Contoh cara wong dhewe alhamdulillahi rabbil alamin, burine ya min. Ar-Rahmanir-Rahim. Nek ngarepe telu, nute telu, yo ujunge telu. A A pradopo ke ku wong. Lah kuwi nut ora kena diomongno nute 1 2 tidak boleh. Bahwa Jawa itu punya jati diri. Maaf Bu Nila, sanes kok niki sukuisme tidak, tapi inilah Indonesia, bahwa Indonesia bisa mewarnai dunia. Allahumma. NU bijaksana, NU ndeleng organ yo ora alergi ya ta, ndelok jaranan yo ora alergi gitu, ndelok sinden yo ora alergi gitu, kecuali nek sing teka sinden tatin, bapake diomongi aja suwe-suwe Pak. Apa ngerti sinden tatin? Ora pada ndeleng YouTube si muslimat kene. Angel orkanu sapa sindene Kiseno kae kan tatin titok. Ya seneng lah angger gaul karo wedon ki penak. Nyatane pas nggih. Angger wong lanang kan malah. Nah niki gambaran. Jika kita bisa merawat bumi ini lewat memperingati kelahiran baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melu barang gawe utawa melu repot puputane Kanjeng Nabi, insya Allah besok akan dicatat bahwa warga masyarakat Marga Cinta ini adalah orang-orang yang akan di belakangnya Dewi Fatimah radhiyallahu anha. Allahumma amin. Wis toh indah pokoknya dirawat jagat iki. Tapi jika jagat gonjang-ganjing kanan tah kiri dipelintir, ojo nganti dadi ngeten iki, mesti dadi buta sing napa mongah-mongah utawa mbrangas. Itulah kenapa kula jenengan kon mrengeti. Ada satu pertanyaan, tapi peringatan Kanjeng Nabi ku wis sedo, ana slametan syukuran nang apa kula jenengan kon mrengeti? Saya akan bertanya, jenengan niku nek salat nganggo rukuh, nek wedon nganggo rukuh napa mboten? Kula tanglet dateng jenengan, rukuh niku perkara mati apa perkara urip? Mati nggih rukuhe lho, tapi rukuh iku iso nekakne kula panjenengan teng surga napa mboten? Sajadah iku perkara mati apa perkara urip? Tapi lantaran sajadah kita bisa masuk ke surgane Gusti Allah. Kenapa? Pada saat kita memperingati hari kelahiran dan ngeholi poro kiai, dikatakan di situ penjenengan ora gelem. Saya tidak mengatakan orang yang beda paham, silakan. Wong beda paham kuwi arep piye-piye kuwi jenenge beda, kuwi ora bakal tok arep didalili sahih sekalipun. Tetapi bagi kita sebagai warga Nahdlatul Ulama sangat mencintai orang-orang yang telah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, didongake nggih. Jangankan menungso, wong Jawa niku masang reng, masang usuk we ora oleh kewolak walik, bongkot yo nang ngisor, pucuk yo nang nduwur. Mengko rampung ngunggahke masang pondasi, wong NU dapure keme nang Jawa disrupake dupa, donga, dupa, doa kepada pangeran, donga marang pangeran sing napa kukuse kemulun, ibarate akan mengharumkan nama baik kita, mengharumkan nama bumi di sisi Allah Subhanahu wa taala, sehingga jagat sing kula jenengan nggene niki dadi jagat sing gemah ripah loh jinawi tata titi tentrem kerta raharja, murah kang sarwa tinuku, subur kang sarwa tinan. Kula jenengan hidup di bumi Indonesia karena pandai memahami Ngormati sing wis ora nono, bahkan sesuatu yang mati kita pun pakai. Jajal angger peng iki mik perkara mati apa perkara urip? Mati nggih. Jajal siki nyong tek ora nganggo mik. Krungu ora. Perkara mati tapi bisa, jangan kita yang memiliki akal malah kalah karo perkara mati. Perkara mati we mensiarkan nembuske swara tekane ngawang-awang, tembuse swara nganti nganti langit, nembus nganti langit. Kenapa kita yang memiliki akal bahkan disindir teng ayate Gusti Allah wonten Al-Qur'an, fabi ayyi ala rabbikuma tukadz. Nuwun sewu, lidah ndak ada 1 meter, tapi lidah dapat merasakan seluruh dan semua jenis makanan yang ada di dunia, sing asin, anyep, legi, pahit, kecut, amet, dan lain sebagainya. Itu bentuk nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma. Rasulullah orang jaluk diprengeti, tetapi kita butuh sholawatnya kepada baginda Nabi. Karena apa? Ungkapan kulon jenengan nek sholawat niku kan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Apakah Rasulullah membutuhkan itu? Tetapi kita wajib bersyukur didadekke makhluke Allah, makhluke Gusti Allah sing gelem manembah, sing gelem ngibadah marang Allah Subhanahu wa taala. Kita bersolawat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu. Nang kono kuwi ana tumpeng, ana sedekah, ana beras kuning. Ngopo wong NU ndadak tumpengan nganggo beras kuning? Jamane Kanjeng Nabi ora ana. Lho, dhewe iki wong yang pandai mewarnai, pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Angger sing disawuraken wong mati kae ete sing ngangge napa mboten? Kok berase putih ya diaru-aru batire rika kuwe ngapa yuk? Nang kono ana kembang, apa yang dimaksud di sana? Le do sawise aku pralaya, sawise aku mati, wangenono jenengku nang alam iki. Kowe guyub rukun karo tangga, guyub rukun karo kakang adimu, dimong kakang adimu ya ngger, ya ndo bapak mama, bapak simbok iki para sowan ngarsane ngayunan. Kowe sing iso kaya kembang kantil, kantil-kantil kumantil sajrone ati. Iki lho aku sing wis dadi sebab kowe lahir nang kota Palembang, lahir nang Blitang kene, lahir nang Oku kene, lahir nang Bantala kene, nang bumi kene, sehingga kowe iso ndeleng gebyaring donya. Le nduk wangenono terus disawur sawurke nang kono. Le iki aku ora njaluk sangu teko sliramu ya le, pirong barang kono nang kono duit receh le, sliramu sing loteh, sliramu sing kepenak, sliramu sing grapyak kaya unining duit receh kuwi mau karo tangga karo dulur-dulurmu ya le. Lah nang kono diiring terus le, iku kowe kaya dene kembang kenanga, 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 kenang kena angenen nang atimu yen aku ki wong tuwamu. Diprajake mengko nalikane aku wis mati, mengko malam Jumat aku bakal bali ruwe ndangu marang sliramu, niliki marang sliramu apa bener kowe bocah sing soleh solihah. Kan ngoten nggih. Le dadi lendo dadi kaya kembang mawar. Artine apa mawarna-warna le? Sapungkure rama karo biyungmu iki bakal ana pacuban, bakal ana pagebluk sing mawarna-warna. Kuncine kantil kumantil ana atimu marang asmane Allah, zikire la ilaha illallah. Cateten lebokno nang teleng ing atimu le, krana iku bakal dadi jembatan plowotan sing nyelametke sliramu. Nek sliramu wis slamet bakal nyuwargake aku. Mula le mengko nalikane bulan riyaya teka, aku yo ora perintah kowe masang sesaji karo gedang raja. Gedang raja sak tangkep, sak tangkep kiwa tengen diprajake, prajake wong tuamu sing ora ana le. Mengko sapungkure aku bali nang alam akhirat, ngalam barzah. Mengko lamun kowe mutil pari tembunga karo leluhurmu, diputil ora ketang telung runggih, minangka kowe iku bekti karo para leluhur. Nuwun sewu Dewi Sri, kula pundhut rumiyin terus dipasangi sajen. Saya tidak menyuruh, tapi itulah orang dulu. Aku ora pinter ngelmu, tapi iku mung kanggo napa? Kanggo ibarat. Ya Allah, aku kuwi ora iso mulang anak-anakku nalikane mengko pagelaran wayang kulit bakal tak tancepke nang debok. Debok iki napa? Werdine napa? Sebab debok le ngger anyeso ademo sing santai urip nang diwe papan kowe ana, sing jelas nang kono manunggal dadi siji karo sapa wae, insyaallah anyes segaring-garinge mbakok angger dibuntel karo debok bakal mas. Nah niku le mengko nalikane aku pralaya nang kono ana beras kuning antepana krana beras iku minangka kanggo wewarging jasad wadakmu ngibadah marang pangeranmu. Ngopo ku warna kuning le? Iku pratandha yen kowe wis siap-siap besok nalikane kowe ngibadah siap-siap ana ikhlas krana Gusti Allah. Sak cedhek-cedheke getih kang milih sakjroning awakmu kuwi luwih cedhek pati bakal nunggu nang sliramu. Iku pesen mule, wis aku tak budal tak mangkat nang ayunan karo diwacane la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Waliullah. Oleh iki wis pralaya krana aku iki ya wis nekseni anane muslimatan nang kono iki wis jam 4 le kae nduk le, aku tak bali marang Mandura ya ngger. Tek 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 dewa tirta atmajana tarawana mane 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 man mlebu kotak. Wis jagate gumelar, wis nalikane engko nang alam kubur wis bali masyaallah aku ki wis mati malik. Dadi nang kono kuwi bagaimana nek melu rombongan sing gedhe kaya muslimat iki, insyaallah umat Nabi Muhammad adalah umat sing istimewa. Sadurunge Kanjeng Nabi sedo, Dewi Fatimah matur, Rama, Rama padhe kondur wonten ing ayunan. Iya Fatimah, aku bakal bali marang ayunan. Apa kang dadi penjalukmu Fatimah? Rama, kanthi amrating penggalih kula nyuwun Rama, gandeng panjenengan panutaning umat teka wong Oku Timur kono. Jaluk ana marang pangeran muga-muga kabeh umate panjenengan dipun sepura. Iya Fatimah, daya-daya tak suwunke marang Gusti. Iya Malaikat Jibril. Iya malaikat Kanjeng Nabi napa? Aturke panyuwunku marang Gusti Allah. Ya tak aturke. Apa panjalukmu? Men kabeh umatku di ngapura. Allahumma. Jadi semaksiat apapun umat Kanjeng Nabi Muhammad nek isih gelem maca la ilaha illallah dan bersolawat mengko sadurunge nyawa oncat teko awak iki yakin di ngapura oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Wong tuane malam Jumat teko, rohnya teko. Kalau yang tidak percaya ya orang percaya, wong kena urung mati. Jenengane pe cerita alam kubur, nek kelingan karo alam kubur insyaallah umure dawa. Allahumma. Apa mening tugas-tugas ibu-ibu yang baru saja dilantik akan menjadi kekuatan bangsa ini. Eling bendera merah Putih werdine ngopo? Merah simbuling biyung, putih simbuling bapak. Bapak pangeran, biyung suci. Mula nek nusoni tok si siji sing alon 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 ngoten niku kan. Duk, kowe iki hamil. Heeh, Yung. Kepripun? Aja jagong nang ngarep lawang, ora ilok. Lah nang apa ya mengko ra ilok metatak kaya kuwe, kaya kuwe. Nduk, angger kowe lunga pasar weru wong sing klamite dengklang, kowe aja kelalen nyebut amit-amit jabang. Tapi yakin sekarang kan bunda bahasane fasih.